Maju jalan. Ondel-ondelan mau cekel. Kecamatane kita ditutupi. Panggah kecamatan wong-wong. Dia arep nyandi Mbah Bel. Dolan. Wong go sabar nyapu ya. Heeh. Engko nang kae sing reket kono lho. Oke, sik to. Makune kok kono sik. Mau tak golek nang pawon rene teko kandang bae. Jane kon ndiko kok mau capel barang ki arep nang ndi? Ya jenenge wong desa ya, alah turut sawah mbok menawa enek oleh-oleh apa to bel-bel. Yo ngene lek nyapu iki lho, remeget kabeh karo terapi sikile dicokrok-cokrokne srintil. Aku arep mau makan sindel ya, Kong. Ya ora to, mesti arepe pakan srintil maksude tak kon ngresiki iki lho srintil wedhus nek kowe mlaku ora mau idek-idek. Lah kowe apa doyan srintil wedhus? Yo nyapu. Abote wong lanang yen duwe bojo setrukan. Tangi esuk wis akeh iya penggawean. Mulai umbah-umbah nganti yo isa diguyudus. Dak, rene. Jagrake situ disalahne no. Sampeyan jan lumpes lho, mantak tak pilan. Pantes piye kaya den-den sawah. Karena ya wong desa iki macang ngene ya mbok menawa oleh penggawean ngono bel. Ya sakjane iki ora duwe sawah sak kedhok ora kena digarap kok. Ya mbok menawa ngene iki enek tanggane sawahe nganggur terus ngomongi, Kong, enek sawah nganggur garapen." Kan yo penak. Sawah apa kuwi? Kok sawah apa? Ya sawah, Bel. Jenenge sawah ki yo kalau sing suket tok terus apa kuwi lepit kayak banyu terus digaru ngono lho. Kok sawah apa? Iki pikiranmu mesti elek lek karo aku. Kae suarane apa, Kong? Kae ngono suarane sonorek nang lapangan delok pi. Yo. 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 Wong nganu ngejan delok sonorek. Engko lek kena Sonorek iki. do maju titik. Sikilmu ning kene rada maju. Angel munggah. Yo. Yo. Tengene, tengon. Yo, tengon. Yo, wes. Ayo sikile didang di. Pak. Ayo. Wes sikile di bapakne. Ya, yo kuwi dincekne. Wes. Wong setruk barang delok sono horeg, engko lek kena getarane. Yo, sikile. Ngene, Kong. Yo. Ayo. Oke. Terus senang. Berangkat. Apik to sone? Kono mang jenenge sone Gunajaya Audio Blitar. Anake Vasco Sengok Blitar. Wah, sone ra umum gedhe. Tutupi. Wes marem delok son. Wis krungu sone Gunajaya Audio. Marem. Ya. Wes yo geleren. Arep nang ndi, Kong, kasarungan? Yo neng sawah. Sarungan arep nyanyi. Yo arep neng masjid to, Mbah Bel. Oh, alah nang masjid to arep nyapa ngono kuwi, Kong. Arep macul. Lho neng masjid arep nyapa? Yo jenenge neng masjid yo sembahyang, Bel. Kayak yamin iki salat apa, Kong? Salat jenazah. Yo cuma yo salat Jumatan to, Bel. Kowe to lek ora tau salat iki. Wes jomonge lak entek kaya wis adan pindho lho. Piye to ki tekoni ape kok nyentak? Ora nyentak, Bel, pitakonmu ancen aneh-aneh kowe. Kono ndang beras ngomong ae. Oke, iya ora usah omong ae gendang mangan. Engko aku balik Jumatan melok ning sawah. Siap, Greg.
Hormat, gerak. Gerak. Pengentutan, pret. Kayak biasa nih. Tuh. Kayak biasa nih. Oh, maju jalan. Iki ngesore gerasa, iki neng sikil nganu nggih mancing saraf. Oh, kucikan. Yo. Yo, 1. Tetep. Maju. Terus lawi lekas stabil wi. Terus. Lho, trana nek gerasa yo ben nggih nganu delamaan no. Terus. Hop. Sing kiwa maju neh sik. Sing kiwa maju. Bismillah. Hop, hop, terus atret. Tit. Panggah latihanmu bendina yo mek ngene iki maju mundur ngono. Yo, ayo, gocean. Yo, ho. Lah, ho. Bismillah. Tit. Ojo gocean sik. Gen gocean iki engko gen gocean ondol-ondol. Mundur, dur mundur. Ondol-ondolan mau cekel. Ya, lo. Hei, piye to iki? Mundur. Tit. Lah, iki panggah golek gocekan. Pedih. Ora, aku nang mburimu kok. Ayo, tit. Nyo. Panggah golek gocekan. Ayo. Tit. Terus sampai tekan kursi. Terus. Ayo, lah rasa giul-giul ngono. Yo, terus lah kok terus menggo rono-rono iki. Sing kiwa barang diundurne. Nah, terus. Lho. Kok panggah sing tengen ae to. Sing kiwa. Sing kiwa. Oh, Sip. wis gawe ngono sepedae. Ketane kan. Jarang ketemu. Kok wae. Oh. Iki dianggap sepedae Rossi. Engko buwal wing ngono ya. Iya. Sikile dilebokne. Tangane yo. Sik to. Gas po. Oh, terus sikile barang no yo. Yo, sikile yo. Sik menggok iki lho. Yo, aja mringi sae. Yo. Le panggang guyung kok madhot neh lho. Enggak ada. Lho lek dunia pengentutan juara yo. Bismillah. Terus. Ya. Bismillah. Yo sikile diubah nih. Yo, ubah nih. Tangan. Sikil. Banter yo. Ya sikil barang to yo. Kalau enggak iso terus-terusan. Tersusun apa to? Tersusun masalahmu apa tersusun? Terus-terusan. Yo, balap. Oh, kecamatane kita ditutupi. Panggah kecamatane ngowoh. Ndang, kene. Kene, sikile barang. Aku ngalami to nek aneh kelas enggak iso. Piye? Loh. Ndang, sikile barang. Gentenan sik sikil tok. Lah ya sikil tok, yo. Lah iki nggih latihan jane yo sikil. Terus sikil, ya, terus getne ra apa. Yo. Lah, paling gue kurang dhuwur ya Yan ya. Iya asline kurang dhuwur kursine rada digekne kongan. Sing kursi kuwi kurang mana dhuwur ta yang hijau kuwi. Kurang gedhe ngiyeblak kok ndek kuwi kok. Digekne dilasne neh gek dilasne karo iki dadene siji lek mah kurang dhuwur yo. Bismillah. Oh, dene ngiyeblak gek nganu gek geblak mekowoko ngene nek tak celone Andra karo Afgan. Ye, ngono. Calon iki lek Mbah bae tiba nggo yu kok. Bismillah. Yo, aja nyeluki Mbah Milah ae. Ya tangane kene lek no. Yo. Terus get. Yo.
Get. Oh, ayo. Get oke. Bro. Ayo, aku beren. Ayo, sikile. Alang kadin tok men yo. Yo, sikile diobeki. Oh. Terus sikile gene. Wer. Loh. Kok ndunduk? Wes, op. Wes. Lihat iki. Yo, geng ngatik nih. Sodi ora. Yo. Sodi ora. Ya. Dulu. Terus. Ada kanan, gerak. Kanan. Aduh. Kanan. Ih, tangere. Kanan, terus. Siap gerak ini. Cek to ngomong. Oh, iya. Ini siap gerak. Malah bokongmu nyet. Hop. Ngadeg lurus. Boyoke lurus mbok, Dik. Boyoknya iki diluruskan, yo. Aja ndengkluk, ngadeg ngene lho. Lurus. Ya. Yo. Pincet to iki. Kok ngene kowe iso dadine ngene lho. Ini lek ngaku. Sing lurus, boyoke lurus. Kan lurus. Nah, wes. Sudah. Gerak. Istirahat di tempat, gerak. Wes. Kesel. Sudah. Ya wes, salaman. Diambung. Wes, sing pinter ya, Dok. Aja kan. Nggih, Kakang. Entut we.